Dadi ini umat, yes pokoknya umat sing ora nyembah pohon ngono yes, gak ngarani repot tau. Nyembah Gusti Allah lek ora roh wujute. Nggih kita penek ya le. Hukume kafir ya le. Mendingan wong nyembah bawa mengagungkan ciptaan Tuhan, tidak disembah cuma mengagungkan itulah ciptaan Tuhan. Ayo tekan ono sing nyembah-nyembah ya roh wujute sing disembah. Mani Gusti Allah dhewe gak ngongkon aku sembahan. Ya saiki ngene le. Lek ora trimo kowe ngaku Gusti Allah aku, ya golek kon golek Gusti Allah liyane selain aku ngono kan. Donya kan tak omongi isine ku karomu. Nggih. Lah ndekene masih kae kan tak omongi. Lek pengin cetuk Gusti Allah wis meso tak baleni neh. Wis jelas kuwi lho sing iso ngubahne wit-witan sak lumai bumi kurping langit. Lho lek nang manusia sing iso ngubahne menungso sak lumai bumi kurping langit. Wis ringkese kena diarani angin. Nek enten tiyang Jawi napa ngrumat alam, dituduh nyembah wit-witan, nyembah pohon. Sing nguwatiri, Mbah. Nggih, sing nguwatiri nek misale aku mau arani nyembah pohon, kuwi tak arani nyembah watu apa apa. Mboten. Nah, sekidan ngene iki tak jumelah nih tenan malahan ya. Dadine umat yes pokoknya umat sing ora nyembah pohon ngono yes gak ngarani repot tau. Nyembah Gusti Allah lek ora roh wujute nggih kita penek ya le hukume kafir ya le. Mendingan wong nyembah bawa mengagungkan ciptaan Tuhan, tidak disembah cuma mengagungkan itulah ciptaan Tuhan. Ayo tekan ono sing nyembah-nyembah ya roh wujute sing disembah. Mani Gusti Allah dhewe gak ngongkon aku sembahan. Ya saiki ngene le. Lek ora trimo kowe ngaku Gusti Allah aku, ya golek kon golek Gusti Allah liyane selain aku ngono kan. Donya kan tak omongi isine ku karomu. Nggih. Lah ndekene masih kae kan tak omongi. Lek pengin cetuk Gusti Allah wis meso tak baleni neh. Wis jelas kuwi lho sing iso ngubahne wit-witan sak lumai bumi kurping langit. Lho lek nang manusia sing iso ngubahne menungso sak lumai bumi kurping langit. Wis ringkese kena diarani angin. Hawa ya kena. Ya lek nang menungso ambekan, ya kuwi sing diarani Gusti Allah. Wis arepe jane lek wis tekok Gusti Allah iki angel nganune nek isan. Tapi ya nek tapine lho. Mbah Nolek ditekoni babakan tentang Gusti Allah, jawabannya jawaban yang termudah sedunia. Lek gur Indonesia enteng deh. Lu tenan, ayo orang andel teko. Pripun, Mbah? Ya teko tentang Gusti Allah ngono ae. Jawabannya lebih mudah. Wujude Gusti Allah napa, Mbah? Suwung sejatine ngono. Suwung sejatine ngono. Tanpa hambedani tan kena kinaya ngono. Panggonane ten pundi, Mbah? Panggonane ngebaki jagat lek nang jagat gede. Lek nang jagat cilik ya sing mlebu karo metu iki. Ngerti yang ingkang sabut ingkang sampun saged diwastani saged nyekseni Gusti Allah niku maksudnya nyekseni niku sing pripun, Mbah? Ya sing wis seruh jati dirine. Ya kabeh oleh-oleh dari perjalanan. Tapi ya sekurang ini, lek kepingin pinter, gula ono guru ngaji, ngaji yo. Lelek kepingin ngerti, gula ono tuntunane kiai sepuh. Ya, gunggu akhirnya ngerti kan ngono kan. Kalau kadang gadah pikiran ngeten, Mbah. Kalau terus terang iri kali harap nih, Mbah. Iri nih meh dani yo. Ka'bah nih gue nang Jawa. Terus duite wong sak donya dikelompokno kuwah ben mrene kula gemah ripah lo jinawi ini malah tikel-tikel lah tiyang Jawa niki lah. Lho saiki wis iki tenanan le yo. Saiki gak susah-susah goleki Ka'bah sing gek kono.
Nggih Pondok Blok Agung saiki wis ana gambar Ka'bah le saiki le. Nggih gladi bersih di situ. Nemen yo. Weh weh weh. Gladine bersih nggih kene nyembahe nggih kono. Nggih, saiki seksene ana kabeh ae wong sing ngrungokne suarane Mbah No, kata-kata Mbah No ayo lek risalah dirilis. Jadi Mbah No punya kepercayaan apa yang terjadi kalau masih bikinannya manusia, mbuh taune, mbuh bulane, mbuh pas tanggale harinya pasti akan hancur. Ini kata Mbah Saino. Ya berhubung ngono kuwi ayo ayo dititeni ae ngono lah. Kalau masih bikinannya manusia lho yo. Mbah nah. Napa kula niku gadah rencang, Mbah. Mbon ten Mekah niku lunga kaji niku ping gamsal menawi, Mbah. Nah, lo greget-greget mergi kula diceritani, Mbah. Kula diceriosi to nggih. Kelakuane wong Arab iki sing belar sak pirang-pirang. Ngantos tak nun ngendika nek dadi TKI aja ning Arab. Ngono kan? Merawaso, ngoten kan nggih. Ha. Rencange iku lho sing napa? Apa sih nek muteri Ka'bah iki jenenge? Muteri Ka'bah iki jenenge apa? Niku kan uyul-uyulan tiyang kuwatah nggih, Mbah nggih. Uyul-uyulan tiyang kuwatah. Wah, Mbah niku wis di pokoknya awake mega kan istri kan demek di wis pokoke sampe paranen Mbah sampe dempok-dempok sampe lungguh-lungguh lapor polisine lho mboten direspon mboten dibadai kan Mbah niku Mbah. Lah kuwi memange wis adate kebersamaan iki nggih kono kuwi ngono kuwi. Seandainya aku kuwi ganggu gugat ya kalah karo sing umum wis diumum ning nggih kono kuwi ngono kuwi. Wis biasa ngoten niku biasa ngoten. Tapi sekarang udah bersyukur le. Raja Salman sekarang kan di dukne nang anake. Iki tatanane ndak terlalu berlebihan sekarang. Iki kenyataane ngono. Paling aneh. Kenapa kan ngomong Mbah No, lek wis nang Ka'bah kono kan dhisik ndek ngenane kae kan jerone Ka'bah kan tak dudohi to. Ya bener lek dingge ngono kuwi. Nggih nggih ngono kuwi. Ya saiki lek guyu-guyu. Aku ora tak guyu. Ora aku wis seru ngono. Guyu wae tutupno lek guyu. Nggih. Nek kula niku mboten anu, sing kula mboten trimone niku lho dilapori kok meneng wae kok tega tenan. Padahal kan nggih. Ngoten niku kan oknum sing ngrusak agamane piyambak, ngoten niku Mbah nggih. Jane ya jelas lek kaya ora cara sing ngenes yo ora jenengan tok mbae tansaya mbae ngenes lek sampean ngenes tok ngono to lek mbae ki mbae mbae ngenes malahan krungu ngono-ngono kuwi mau tapi lek dhewe yo panggah klejingan le harus ada bersama-sama mari kita sama-sama membangkitkan Jawa di Panusantara nggih dengan cara apapun nek pun bangkit gantose kaji ten Mekah niku nek versine Jawa ten pundi Mbah. Ya nanti bisa dikatakan di Borobudur bisa ya. Nanti dibangun. Untuk ngapoten dadane piyambak wis saged. Ya lek keasliannya yang hakinya kan ya itu. Syariate bisa ditempatkan di mana-mana kan gitu kan. Nggih. Jenengan bae ngenes nggih, Mbah, nek ngetos ngoten-ngoten. Bae ngenes lek sampean gur ngenes ngono tok kan. Nggih. Ngono lho. Bae ngenes. Nggih. Sebayar sak menular. Tapi ya gimana ya le? Sekarang contoh, seandainya jenengan ayo le kaji karo Mbah No gratis, no ora gelem ya le. Tapi sing bayar, weh puluhan juta nganti antri ini kurang 10 tahun dilakoni. Ini kan jan wis uteke minger tenan. Minger. Bene ternyatane ngono. Tapi ya sekarang Mbah No gak boleh menyalahkan. Gitu. Yeah, Mbah. Tapi seandainya gak terima ini gue arepe tak omongi tak jelas nih. Kan jelas loh kalau bisa mengikuti pelajaran Kiai Sepuh didudoi Ka'bah yang hakiki kan. Bisa duduk. Jadi wong pinter-pinter ini ngerti asli nih. Tapi tok-toke orang ngerti. Makanya orang wani. Boleh cara bantah omongin Mbah No. Boleh randi modal.
Mbah no ya wani mbantah, oleh duwe modal. Sangune kathah soalnya. Ya kudune siap. Nggih. Banyak orang berteriak memanggil Tuhan, tapi ketakutan ketika dipanggil Tuhan, Mbah. Jangan sampai Tuhan ya, saking digoblokne wong ya, iki logika ya. Karo tulisane wedi kok ya jane karo Tuhan. Contone, Mbah no dhisik nalika nang pondok maca Quran ngentut aku mlayu ya, Lih. Kan takut, tapi gak masuk akal. Ini ben dirungokne. Dadi ning sing pesanu ben diresiki ngono lho. Lah aku kan lurus nih, Lih. Lah apa salah omongku? Nggih. Wong sing ngentut si kok sing diresiki ya cangkeme tangane sikile. Jadi gini jane ya, Lih. Orang itu kalau udah nelisik tentang perjalanan wudhu itu wis apik banget. Ya jenengan dhewe iso ngrocehne itu lho asline. Nggih, Mbah, nggih, Mbah. Jane. Nggih, nggih, nggih. Terus niki nek versi net yang Jawa, Mbah. Nek versi net yang Arab kan ngingoni asu niku kan mboten angsal, Mbah. Wong demok mawon digengken apa nggih toharoh, digengken bersuci malih soalnya najis mugolado. Najis berat. Nah, miturut panemune tiyang Jawa, pripun, Mbah? Ngingu memelihara anjing, ngingu asu niku pripun, Mbah? Ya kuwi lek teko pahame Mbah malah penak jawabane iki. Pripun? Berarti wong Arab kuwi mau Gusti Allah bukan Sang Yang Tunggal. Ngono ae. Padahal Sang Yang Tunggal iki sak lumai bumi kureping langit kang urip kang wujud kang urip kabeh umat ingsun. Berarti sik nyalahne gayane Gusti Allah, berarti Tuhane duduk Gusti Allah. Ngono ae cara ringkese. Wis ngono ae. Jawabane ngono kuwi mau. Nggih. Nah, niki enten pitakenan saking para kadang, Mbah. Doa apa? Ini apa iki? Mimpi disuruh memasukkan pedang trisula di dalam diri. Nah, ngoten niku maknane napa, Mbah Saino? Ngoten, Mbah. Mimpi nggih dikengken mlebetaken pedang trisula ten kene daleme piyambak. Beh kok ya aneh-aneh men to ya. Nggih. Mimpi ada dua ya, Le. Nggih. Ya telu malahan. Mimpine wong kakean turu, mangkane titiyoni gandayoni puspa tajem. Lagi aku kudu roh kuwi mimpine jam pira kudu mbok tekone dhisik. Ngono. Lek rambut tekone dhisik mimpine jam pira aku takut salah jawabe. Titiyoni gandayoni puspa tajem. Urut-urutan wegale jam pinten niku nek titiyoni? Jam 6 nganti jam 9. Niku titiyoni. Gandayoni jam 10 nganti jam 12. Puspa tajem jam 12 jam sampai jam 4. Oh, ya kudu mbok tekone sik. Nggih, penting Mbah niku. Kersane mboten setiap. Lah iya, mangkane lek aku tak global, lho engko kene urung iso pas ngono. Nggih. Ya sok mbente kono jam pira ngono ya. Terus siap, Mbah, siap, Mbah. Enten dulur, Mbah, meditasi. Ketika pas meditasi niku ilere medal, umbele medal, terus loe niku medal terus. Ngoten niku kenging napa, Mbah? Kok ngoten? Pembersihan apa pripun? Ya secara tidak langsung pembersihan diri, Le. Tapi sing bener-bener tenan secara tidak langsung dari aura yang kotor dari dalam ini dikeluarkan dengan melewati itu tadi. Kan otomatis semua kan kotor kan itu. Nah, pembersihan diri. Terus tolake sing tak omongne ana caraka sing ora betah melek arepe mapan sari diunekne ana caraka diwolak-walik ping telu kae. Oke. Okay. Jawaban itu. Nah, niki kan mpun badhe pilihan presiden 2024 niku, Mbah. Enten calon ingkang ketingali kuat sangat.
enten Pak Ganjar, enten Pak Anies, enten Pak Prabowo. Nah, bayangane jenengan di antara ketiga tiang kang kula sebutaken nau napa setunggale badhe dados presiden, Mbah. Ketingale lho miturut panjenengan lho. Antepe ati lho, Mbah, batin. Ya. Tapi ketiga-tiganya itu gambarannya belum bisa ditentukan. Masih sama kuatnya. Sama-sama kuat. Oh, tapi di ujung selatan tuh ada sinar satu. Ujung selatan. Mm-mm. Tapi belum kelihatan, tapi sinarnya kuning. Istipikir dewe dulu. Hmm. Ya. Gambarannya Mbah No, okay. Belum bisa ditentukan, sama-sama kuat. Tapi di ujung selatan ada sinar kuning yang memancarnya lebih tinggi dari yang tiga itu. Oh. Ora dadine lho ya. Ini kode alamnya. Nggih. Paham toh? Ya. Paham. Siap. Ini Mas Hendra kan tanya tentang kode-kodenya. Kode. Ya ketiga itu masih sama kuatnya, tapi di ujung selatan ada sinar kuning lebih tinggi dari ketiga itu. Tapi prediksinya Mbak Yasona akan lebih baik ketimbang yang hari ini, maksudnya akan menjadikan Indonesia menjadi lebih baik nanti ketika terpilih. Kuncinya di Jokowi. Jadi nanti siapapun yang diikuti Jokowi, ya jawabannya Mbak No lebih baik. Oh, geng. Lebih baik. Ya, tidak bertolak belakang dengan Jokowi, maksudnya. Ya, yang penting itu lebih baik.